Bismillahirrahmanirrahim. Wassu alaihim naba Ibrahim iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. Qala hal yasma'unakum id tad'una aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu bal wajadna aba'ana kadzalika yaf'alun. Waslulan macakno sira Muhammad. Kowe macakno alaihi ing atase kufari Makkah tegese kafir Makkah. Utawi sinten mawon Nabi Ibrahim ing ceritane Nabi Ibrahim, khabar Ibrahim tegese ing ceritane Nabi Ibrahim. Wa dalulan ten ke badal minhu saking dawuh Ibrahim apa dawuh isqala labihi. Nalikane dawuh sapa Ibrahim labihi maring bapak Ibrahim maqamihi lan kaum Nabi Ibrahim. Dawuhe mata bujud, mak ing apa tak bujuna nyembah sira kabeh. Kalau bodoh jawab sapa kaum nak butuh asnam. Nak butuh nyembah kita asnaman ing pira-pira berhala. Sorohu bodoh jelasno sapa kaum bil fi'li kelawan fi'il. Rupane nak butuh asnaman liya'tifu supaya padha ngatokno sapa kaum ali ngatasi dawuh fanadzalullah akifin. Mongko dadi kita lah maring asnam akifina hale wong sing itikaf kabeh. Manane sing meneng kabeh mugi mutegese jumeneng kita manggon naharon ing dalem wektu rina ala ibadatiha ing atase ngibadah ning asnam. Zaduhu padha nambahi sapa kaum Ibrahim ing hadal jawab fil jawab ing dalam jawaban istikharan karena sombong bihi kelawan al-uquf lailan wa nahar. Bihi ay bil uquf lailan wa nahar. Manane itikaf temurgun dosen. Kala dawuh sapa Ibrahim hal yasma'unakum. Kowe kok nyembah berhala hal yasma'una ana apa padha iso ngrungokno sapa asnam kum ing sira kabeh. Istatuna nalikane ndonga sira kabeh, khinatatuna nalikane kowe ndonga sira kabeh. Ayan fauna utawa maringi manfaat sapa asnam kum ing sira kabeh in abad tumbuh lan menyembah sira kabeh ing asnam. Awya duruna utawa ngeki bahaya sapa asnam kum ing sira kabeh ilam tak buturum lamun ora nyembah sira kabeh ing asnam. Kowe nganti nyembah berhala iku apa manfaate apa madharati? Apa ya krungu pas kowe ndonga? Kalau padha jawab sapa kaum bal wajadna, balik metuhi kita abana ing pira-pira bapak kita. Kadali ka ing hale kaya mengkon-mengkono ibadah ya faluna padha nglakoni sapa abana. Sapa terus ngene mislah ngene iki. Mislah fi'lina tegese padane kelakuan kita atau perilaku kita. Kalau ada sapa Ibrahim afaro itu, ana to ngerti sira kabeh akhiruni. Jaya aku critani mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh tak budune kang nyembah sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa aba lan bapak-bapak sira kabeh lagamuna kang dhisik kabeh. Kowe lan apa sing mbok sembah bapak-bapakmu fa innakum aduwuti. Mongko sak temne kabeh ku aduwun musuh li kedue ingsun. Kuwabe musuh kula kudu tegese ora nyembah ingsun kum ing kabeh illa rabbil alamin kecuali sing tak sembah mau pangerane wong sak donya. Lakin rabbil alamin tegese pangerane wong sak alam kabeh. Fa inni abudu. Aku iku nyembah ing pangeran. Pangeran sapa alladzi khalaqani fa huwa yahdi. Alladzi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladine ingsun fa huwa mongko ladzi yahdini mari hidayah sapa ladine ingsun ila dini maring agama sing bener. Waladi lantat wa kang teladi timu ning akeh mangan sapa ladi ning ingsun wa skine lan maringi siraman to maringi minuman sapa ladi ning ingsun. Wa idza maritulan alikane lara sapa ingsun bahwa monggo teladi ku yaswini iku marekno sapa ladi ning ingsun. Waladi lantat umitune kang matekno sapa ladi ning ingsun semua iki mongko nuli uripno sapa ladi ning ingsun. Waladi lantat atmau kang seneng ingsun arju tegese arep-arep ingsun ayam pira ento nyepuro sapa ladi ning ingsun khotiati ing kesalahan-kesalahan ingsun ya mati ning dalem dinane pembalasan ayo jaza itu isi dina pualas. Rabbi do pengiran ingsun hak kula aturi maringi panjenengan limaring ingsun hukman ing pengetahuan ilman tegese pengetahuan. Kula paringi ilmu sing permanen sing saged wa al-hikni lan kula aturi nepmokno panjenengan. Ni ingsun bisolihina lan wong sing saleh-saleh kabeh nabiyina tegese pira-pira nabi. Wa ta'ala damel panjenengan limaring ingsun nisana sidken ing lisan sing bener. Tanaan tegese pengalaman hasanan kang bagus fil akhirin ing dalam wong sing sakwise kula ailadina tegese wong akeh ya tuna kang teka sapa ladina badhe sakwise ingsun ila yaumil kiamat maring dina kiamat wa talan kula aturi damel panjenengan ingsun mi warasati jannati naim saking pewaris-waris warga naim
Emiman tegese setengah sange wong yuk toha kang den paringi sopman ha ing jannatan naim. Waghfir li abi innahu kana minat tawattin. Lan kula aturi nyepura panjenengan li abi maring bapak ingsun. Innahu satemene abi ku kana ana sapa abi minat tawattin setengah sange wong sing sesat kabeh. Di antara tu gambar untuk maringi tobat panjenengan alihi ngatasi abi. Fatafiro mengko nyepura panjenengan aku maring abi. Wahai tahu tahu iki qabla ayat tabayana dunia ento jelas lalu kedua Ibrahim ku anak satemene abu anak abu ku adu lillah iku musuhe pangeran. Kama koten perkara dikira kang disebut apa fi surat Ibrahim ing dalam surat Baruah. Wala tuksini lan ampun mempermalukan panjenengan ingsun tafdhos ni tegese mempermalukan panjenengan ingsun ya mayu patuna ing dalem dinane den bangkitna sapa ngakeh inasu tegese bangkitna sapa manusa. Aynas qala ta'ala fihi ku tetep ing dalam yaumu la yanfa'u malu wala yauma la yanfa'u malu wala banun. Yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaati apa malu napa dunya wala banan pira-pira anak lanang ahadan ora manfaati ing sapa wae. Illa man atawa lakin man tekatine wong atakan suwan sapa man Allah ing apa bikul bin lan ati salimin kang selamat minasyirki sange kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Wa wa taiki ku qabu mukmin iku atine wong mukmin. Fa innahu yanfa'u dzalik. Fa innahu mongko satemene iki qalbul mukmin yanfa'u iku manfaati ku ing qalbul mukmin. Apa dzalika mongko-mongko ikilah al malu wal banun. Terus yaumala yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin saja. Wa balima lagi yaumala yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin saja. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak ambek duwe ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin iku duwe sing tau disedekahno ning dunya ya manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ngene apa? Manfaat. Dadi niku omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit itu omong kosong. Sing ra manfaat itu anake gento iku perkara. Iki ayate jelas ya yaumala yanfa'u malu wala banun. Kiamat itu dina sing duwe ra manfaat, anak turun ra manfaat kecuali bagi wong sing atau wa fi qalbin salim. Tapi nek wong pasuan pangeran watine selamat manane mukmin iku anak sing ditinggal ndongakno lan duwe sing nate disedekahno niku manfaat. Niku mujmalah wong Islam sak donya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia. Iku pecahan-pecahan sing ra jelas paham niku mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok hitung dina mayit 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau baleni malih ya. Kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi enggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau nentang itu jelas kriminal karena Nabi jelas ngendikan idza matabnu atam ing qata amaluhu ila min salasin sadaqatin wa jariyatin aw menyuntafau bihi awalatin sholihin yatu. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sementing anake ndongakno, gak sadar ning hadis iku ana waladin sholihin, paham sholihin niku ora kesampaian kadang. Ndongane biyan tapi boten napa saleh, iku kadang keliru, rame-rame nang donga. Sementing saleh sik. Jadi anak sing saleh, sing ndongakno, dadi ora kok anak sing ndongakno, anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kelola milih, mumpun Nabi rasa ngendikan soleh, tapi kabeh riwayat itu orang kata soleh. Kalau Nabi ngendikan awaladin ya ulang ya radi penak nih maksudnya. Tapi itu mereka awaladin, sebenarnya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Lalu kalau nanti ngitung dinani mayit, tapi keluarganya sing anti tahlilan, tapi percaya dulu. Dari MC ini acara doa bersama, jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Kemudian nanti sekolah teng Milpuro diskusi deh kalau Bapak kalau tahlil kan mustalaf alaih, tapi kalau doa kan musmaleh. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Doa. Biasa uning-uning ngono. Soalnya sementing kowe ra gremeng, aku ra gremeng, ngono terus sementing ra wis. Mbak malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama jadi
Aku mbek kowe ora penting, penting malaikate ngasih sini nganggo istilah apa. Kok mergo sing penting ku sing nulis ora kok kesepakatanku mbek sampeyan. Sing penting sing apa? Ya tapi nah ayatnya jelas ya, sing darani kiamat ku yaumul la yanfa'u malun wala banun illa. Dadi ana istisna, dadi kiamat itu dina sing dunya mbek anak ora manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah, niku anake yo manfaat. Dunyanya gimana? Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut soleh kelas A misalnya soleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duit, mulai bulat. Terus putu tambah bulat. Cicit tambah bulat. Tapi saya Islam, nak sholat di madem mulon, salam ngalor sih, pokoknya cek normal aja. Tapi salim, wah seneng duit, seneng proposal macam-macam terus. Kelakuannya itu bulat. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatahum wa alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh misalnya kelas A terus anak putune rapati soleh utawa soleh dari kelas B kelas C sebenarnya swargane iku dipadakno bae mergo bae sebenarnya swarga mesti takok ndi putuku dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah, mana itu diangkat neng swarga sing berbintang. Orang sampean ora iso diwalik, mbae terus dilokno swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gak ada adat sinis ngoten dadi sing menawa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lha iku ora sing mayoritas diangkat. Ada sing ya semacam nasib pengiran ngoten wis dari kafat luwa yukti napa mayasa. Itu kula percaya. Terus logikane niku gampang lan kula suwun. Sampeyan sementing saleh sih. Saleh ora kudu saleh papan atas boten. Kare salat itu ya saleh terus ngaku kaulane pengiran iki saleh. Soale saleh iki kelas-kelasan. Ana sing saleh papan atas, ana saleh kelas B, kelas C. Pokoke asal mukmin iku saleh. Meskipun nate nyun sewu, nate zina, nate maling, nate korupsi, ku asal mukmin ku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora ngakoni dosa gedhe, ora njlurung ning dosa napa cilik. Nah, sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Nah, itu nah sing kelas C iku ya dosa gedhe ya tahu, dosa cilik ya sering. Tapi amal apike ya akeh. Dadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke paman takulat mawazinu. Dadi korupsine yo akeh nyumbang masjid yo akeh. Lena delok wong wedok jelalatene prapatan yo sore nekani istighosah delok kiai sore. Kowe ku ngel-ngelo malaikat ana harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatetnya kan kudu jelimet kan. Sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngene kan kedan apa? Jelimet karena nanti ukurannya paman takulat mawazinu. Saat ditimbang amal baiknya lebih banyak. Meskipun terpaut 0, tetap. Lah ketika tafsir sawi niku asal wong mukmin ku ana saleh. Kemaknane salih kuwi pantes. Ya salih kuwi nopo pantes. Lane diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantes. Lane ketika Nabi dawuh mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Ana sahabat takok wa inzana wa insaraka senan jantung di masa lalu nanti nyolong nanti zina jawab Nabi wa inzana wa insaraka. Senajan punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro. Tapi tetap zina itu tidak benar. Tapi mungkin di sepuro. Karena duwe mukafir. Duwe lebur dosa ngene iku. Dene yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah orang ini pokoknya syaratnya sitok ndonga nek neraka jejer wong kafir. Nak nganti dhewean berat. Wah, nak nganti dhewean itu berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir. Yang dosa-dosa besar ini. Nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi. Layan faukum iman. Nanti bukti ini gunanya apa tauhid. Gue ngelapat la ilaha illallah Muhammad Rasul nyatanya temen neraka ora. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung. Ora iso, wong sing dia tauhid tetep beda wae kuwi. Diangkat.
Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat iki. Sebenarnya pengenan tak tersinggung. Dadi mulane ndonga nak kowe nakal di swarga jejer apa wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah, napa? Lho niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya. Iku jadi asbab nuzul napa? Alif lam ra terus saterusé ini terus rubama ya wadul ladina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir, itu kepengen jadi napa wong muslim. Akhirnya Allah dawuh sing diciptakno gibah niku. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kamangkat la bagi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Terus tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa, tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman disapakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap ning rokok. Mereka jogeman pun rokok bareng wong saleh nanti selama itu. Selama itu. Ya Allah, muga jejer wong apa? Nanti ulama juga sama. Nek ana sing ngenyek ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubaligh yang mlebu neraka itu. Fatan daliku aktabu. Jadi ususé ku muncrat muter. Kata dulu kaki mari roka muter ning neraka. Muter yang rokok terus ususnya modal-modal terus juga tontonan orang awam-awam. Bukankah Anda seorang mubaligh, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinya, ternyata Anda sama. Ketika dinya itu Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati. Terus dihentikan. Karena pun rokok sing alim, nah nyanyian pangeran tersinggung, tidak bisa orang sing tak titipi ilmuku, podo mek sira tak titipi. Jadi mana provokasi penting, bang. Ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti. Nah, mulane niku dewe yang ngarang tiba itu kan orang alim itu dulu orang Yaman, kan mitikane apa Maulidu di Makkah, wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyar. Yaqusu sya'ruhu wa taziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam bersatu ini terus solusi ya fuluna jannah biwairi hisab wa solusi ya tuna bidunu bihim wa khotoya itu sebagian mereka soal pangeran anane mau nggo salah kam saril jibat koyo gunung-gunung nah sak gunung Merapi mau kuat atau gunung kuat terus ketika malaikat matur malaikate nggih rodok provokatif bagaimana komentar Anda malaikat wajadna hum asrafu ala anfusihim wa wajadna amalahum minas dunubi ka amsalil jibal. Ini dosanya banyak Gusti sama dengan gunung. Khaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Fa yaqulu haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bis syahadati kama kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmah. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini. Ayo sing saleh-saleh kuwarit ben tobat tak terang. Soalnya bayang wong saleh itu ideal. Bayangane ngeten nggih. Iki sing terlalu saleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Kula tantang sampeyan ketemu pangeran sampeyan. Hadani khoswaris tasamun apa sirabi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim. Salat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim tapi gak salat semua. Tapi masih muslim. Terus generasi ketiga ya ora salat ya ora zakat tapi masih muslim. Masih zakat kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga? Yang tahunya dia tetap muslim. Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim. Senajan itu ora salat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat. Dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya. Meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat. Kedua, ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh, bersolat meneh. Piwai asal usulnya sholat itu mergoyce Islam. Saya ini dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya itu mana gunanya, sekedar Islam itu mesti ada. Paham sih kalau maksudnya? Paham?
Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Madarate itu ya, mesti ono gunane ngono maksudnya. Masalahane kok seneng LR.